senajan pedalek ya dilapi. Asik. Motor turun temurun nih. Nangku perjuangannya gue motor iki. Pakku oleh buku ya, gue motor iki. Jadi nih, kemajuan gue motor iki. Gak ngono dan. Dek. Apa mas? Aku udah mancing, kok nek awakan metu, lawangnya nanti ngapain ya? Belum gak sarapan sih dek. Pokoknya dek, gue tambahin lawang. Oh ya wes mas, hati-hati kan. Ya, assalamualaikum. Salam. Wes, pasar selesai. Udah ngopi dah. Ngopi beli sopo tapi. Belum teraya. Parangannya kah? Bismillahirrahmanirrahim. Cuh, kok entek wakeh. Ayo Pak, tegak Pak. Ra gelem nenggak tak jeguri lho malah. Wah, bisa nyanyi. Penak men suaranya. Masa si ayam. Kok nyes ngono modelnya. Perlu dicek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Do Dek Cindy. Lah masnya nanti Dek? Mang ciri pamete mancing mas, tapi gue nanti paling yo ning tambang arep itu. Oh alah. Lah Dek mang sing nyanyi sapa Dek? Kok suaranya nyes ngono modelnya? Ya sepiye to mas? Oh enak Dek suaranya. Iso ae mas sampean iki. Duh, emang sampane Dek sing nyanyi? Iya mas. Jan merdu tenan Dek suarane. Apa ya mas iki iso ae? Tapi penak tenan Dek suarane. Adem ngono modele dirungokno. Wes mas wes tambah gede kok serahku. Ya wis Dek, ora iso Mas Ayam. Aku Dek kerja nek kene ya. Iya mas, lah tapi nek tak tinggal tutup ya. Alah gak apa-apa tinggal dah. Ada elek kok kan ilang. Wes no hati-hati. Iya Dek. Assalamualaikum. Mas, waalaikumsalam. Dek. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Jan, penak tenan suaraku. Gak blend-blend. Oh. Weh. Gini ki lho, contoh-contohnya wong sing ngerak jak maju gini ki lho. Deh, sing penak wae ngomong. Peh senenganku mancing terus mbok pandang ngerak jak maju. Ngono kleru to ik. Aja ndelok wong saka kebiasaane. Sik to Yom sik. Saiki ngene ae. Jajal wis saiki maju. Ya mono, kecemplung lu kene. Wah iya to. Mau aku ngomong piye? Wong mancing gak kena jak maju jare nem. Lah iya to Yom, apa gak bener? Lah nek kowe maju kecemplung to Yom. Iya. Tiwas rengen aku. Jangkrik. Makane to, nek anak popo ki aja langsung serengen. Modelem koyo ngono kok mancing. Wong mancing ki kudu sabar. Sepurane ya, sepurane. Yo santuy. Lah oleh endi Yom? Apa iwak padha ora dicangkem kabeh. Jomene oleh ditenggak ae lho ora wis kudu ngubek kae aku. Wis santai to Yom santai. Wong mancing kudu sabar. Telateni. Susah ora akeh. Lha kok roh aku ning kene. Aku mau menomam to Yom. Kowe malah gak enek. Terus aku petuk adiem.
dihindari nak mancing nek kene. Alah, gak mbak apa-apaan tadiku. Bahaya iki. Bahaya piye to, Yom? Pada dasare ngene lho, Yom. Wong nek sayangi ora bakal ngerusak sing disayang. Wong aku sayang adikmu kok. Ya menawa to ik, jenenge wong ki kadang mesti ana khilafe. Ora Yom. Adikmu semangatku. Jangkrik iki, enek lambene. Yom, tegak Yom. Dik. Aduh, cok iki restu mani wong ndang. Lah wing ngono nang ngabitno. Banteren wi yo suwek to cangkeme wae. Masuk banteran ik. Ceklos aku, tak bener panganan. Wong mancing ki nek ngabitno nggo perasaan. Aja nganggo emosi. Ngono tik, dungaren iki pinter. Kowe iki asline mbek aku pinter aku to, Yom. Kowe ngeri ndelok aku ndelok goblok tok lho ngeri. Pinterku rambut saring. Lah piye? Wis pantes turung dadi calon adikmu. Adikku neh. Keton nang ngendewe pinter. Lah piye to, Yom? Kowe mosok mau duwe adik pinter kaya aku. Alah, cangkeman. Wis gur neh. Lendi ki manuke. Pas kesel aku sak meneh atuh. Lah ya to Min, ra nek belas manuk aku dhewe kesel ngene iki. Asline manuk iki wedhe mbek temat. Warek luwe gede. Jangkrik wedon. Elek lho. Kalau manuke kok Manuk apes to piye? Wis lho elen ke. Ayo. Ning sore tas modem. Kalau Kang Ayom mbek Kang Dito Min. itu Min. Kalau. Kenapa kae? Oh ya mancing to Min. Tapi kok sing nyekeli mancing kok Kang Ayam tok. Kang kok gak. Ayo beda. Kok katanya serengan rawani aku. Coba banter-banter. Wis to aku sing maju nek seleni. Aku yo wuti to Min. Gak ilang ya wedi ning sawah. Benerane sukute mbok iya wi. Berbacokno kok kowe. Lah apa-apa. Tenang lho ya. Ngono diseneni kowe lho ya, tenang lho ya. Awas ya bejo. Yo gampang wi. Wis to ora Saudi. Lah pendok beda piye no Min? Diapakno ya benake. Bejong no piye? Ya wis nu karepmu. Mulai diseneni kowe kok aku ora tanggung. Yo wis to aku sing maju. Wes kok golek watu sing gedhe nek perlu watu Semarang ana juga. Amin. Ngame wae. Wis to pokoknya golek gedhe ben jumbul wong e. Kilo Min, kurang gede ora iki? Lah kilo wis cukup wis gedhe iki. Mantep ini. Yakin diam ya wae orang nenggak-nenggak. Orang ini melaku ngopi ayam, Yom. Anggitku ki golek lawah tik. Mosok bedino lawah tempe ae. Aku yo pingin iwak fresh teko alam. Ora demen aku to, Yom. Tak godhokno pindang. Yo moh nu aku, isen nu aku. Nah, dengan ngopi ayam. Timbang nek kene ngedisi cacing tok. Sik to ik, santai cacing lho. Pengen tutup Min. Iya. Lo gara-gara watune wabot. Pisingan babar pisan bumbune. Wo podon. Banter nek jembran. Yo Min, Kurang kurang aku wong e. Ayo. Tak utang. Apa iki? Lah mbok ik, opo ki? Sopo yang ki guyu? Jangkrik. Lah mbok ik. Suarane kok kayak demit ngono. Ayo dicek. Ngomong wedi aku nek kelebes kupingmu kok. Wis to kene ngono ro, kok ketemu adik kengkel. Wis nemu ayo. Duh, Yom. Kapok to ra kowe. Ora ajar. Nah iku, woi, maju woi. Gojek ik teman-teman. Weh, rasa mlayu jangkrik. Sopo dulu nek kene. Hop. Laran. Wepe to Min. Jadi nem mengenai diseneni wepe maju.
Yo, kowe kok malah melayu to, Min? Lah aku wedi ya. Omong tok Min.